الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وارحم ما دمرت إن شاء الله. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب مباشرة الخيل. Utawi iki kubab masalahaken ketemu kulit wadon kang haid. Dasaran cerita kena isun sopo kopi satu kola hadasana Sufyanu an Mansurin an Ibrahim an Raswati an Aisyata radiyallahu anha kola jauh sopo Aisyah kuntu ana sopo isun wal pasir wadis sopo isun anna ya isun wa nabiyyu radhi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min inna in hadha wajh wahidin kang siji kirana ta karone ingsun lan kanjeng nabi ku junubun wong kang junub bar mubasyarah mesti mubasyarah ku ya kumpul lanang wadon kumpul bersetubu ji ma Wakana lanana sapa jeneng Nabi ku ya muru perintah sapa jeneng Nabi ini ing ingsun fa'atal yiru mongko nganggo pakaian sapa ingsun ayo basiruni mongko kepok sapa jeneng Nabi ini ingsun wa ana kharita wil utawi ingsun iku khaidul wong kang khaid wakana lanana Sapa jenak juga ya kerucu metua poro susira jenak bi ilaya maring ingsun bahwa kalau jenak bi kumuk taki pun istika wasiru mongko ngejusi sapa ingsun huing jenak bi masu itu ngejusi bahwa anak halita ingsun iku khaidir wong kangkai ada salah cerita kena ingsun sapa Ismail Ismail ibnu Khalil Kala dawa sapa Ismail ibn Khalaf baran yuta kena Yesus sapa Ali ibn Musyir Kala dawa sapa Ali ibn Musyir baran yuta kena Yesus sapa Abu Ishaq Wata Abu Ishaq Asaibani Bulu Saibani Anabi Rahman ibn Al-Aswad Kala Anabi kata Rasul Bapak ya Abdi Rahman Anak Isyad kata Rasul Aisyah Kala dawa sapa Aisyah Karena tanah sapa Ibn Ikhdan Asalah di sini kita Iku iza karat kalani asap ono sopa ikhdana iku khaidir kalani ono sopa ikhdana iku khaidir khaid Wa arata mengarsakan sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ini pasir orang yang ngarepian toh Ketemu kulit sopa si Nabi Ammar Amal perintah sopa si Nabi Ha'ing ikhdana Antata si ngarepian toh ngambil pakaian sopa ikhdana Bipo di khaidir ha'ing dalem Indarum apa indarum sana indarum nolikan ya khaiti wadion Suma yubah siruhum Mau kali-kali ketemu kulit Sopo iku mau sopo jina bihaing Apa iku mau bihaing wajon Mungkin wayai khaiti kan rarah di jima Di kontapean Korat Daus Dua korat daun lepai sawa ayukum tawin dini sirakabih iku yamil iku yamlikum Yamliku iku kuat mempet sopwa ayukum Irbawin khajat ya ayukum Kamakan apa yuri ono sopan nabi ini nabi sallallahu alaihi wasallam Iku yamliku mempet sopwa ini nabi Irbawin khajat ini nabi Tapi aku ngecotakan dengan hati sopwa khalidun berjarin Ani syaiban
Ada salah cerita kenai sesapa benuman kalau ada sesapa benuman ada salah cerita kenai sesapa Abdul Wahid Abdul Wahid ada sana Syaiban kalau ada sana Abdullah ibnu Sadat kalau ada sesapa Abdul ibnu Sadat sambil tu nanti macam tu sesapa semai muntah muntah saja maimuna tak perlu tinggal hari dahulu sesapa maimuna karena ono nanti orang sesapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu idar arah terkala dengar sahkan sesapa Nabi Ayub Basirah ngarepe ketemu kula coba dening Nabi Murad lan bojone meneh sae-sae bro-bro garwane dening Nabi amara monggo perintah sapa dening Nabi ha ing imroah fatazara monggo tapean mau pakaian jarian apa imroah waya kala tawi mulai khaidun bengkang khair nalika zaman jahiliyah di bojone kate tuwinggal nang tinggal ganti ngalih rumah terus esam teko gak aja tinggal bujumu tak sing penting orang jima yang penting orang bertubuh dan kebelet sampai bertubuh ya kongkon kongkon sarongan ya no kalau kita kena hadis mana ini biaya jauh tubuh. Sebenarnya ketemu kulit. Roh ini tak akan menghati sopoh Sufyan Sufyan. Ini Syaiban ini kacau sayang Syaiban. Ini kayak beti terang-terangan juga. Yuk bilang yuk. Pokoknya. Waya khat ojo jima. Nah ke podo. Podo kepinginnya yuk. Ditumplak templek nono ya. Besar lah ditumplak templek nono. Betak mangan ini ngeluk angin. Ditumplak templek nomor. Ini kurang bapak yang sepeda lawang ya. Bapak cari kekaya dia, saya pemerintahkan. Ini angin itu kamu. Ngeranonnya angin. Bapak cari kekhaid itu tapi pemerintahkan ini ninggal wongkat boleh ninggal wongkat asal main poso ada salah cerita kenai sosok poso itu Nabi Maryam kalau ada sosok poso itu Nabi Maryam akbar cerita kenai sosok Muhammad bin Ja'far kalau ada sosok Muhammad bin Ja'far akbar ini akbar ini cerita kenai sosok Zaidun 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 Ibn Aslama an Yadin an Ibn Abdillah an Nabi Sa'id al-Khudri Qala jawa sapa Abi Sa'id al-Khudri Qala jawa mutu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fi adha idam jaya adha abil fitri utawa riyaya fitir Ilal musalla maring musalla Pemar romong kaliwatan sapa Nabi ala nisa'i ala nisa'i ala nisa'i ngatasi Pamaro mengkali batan sampai di Nabi Alina sayang tapi berong wadan Pakola mengkodah sampai di Nabi Ya masara nisa iya dengan lima wadan tak sedakna Sedako siro wadan Pak ini mengkodah muslim sun Iku Uri itu kuna Dan merwakan dengan sun kuna siro wadan aksara ahlin Nari yang agak penduduk neraka Fa'al naga wisapa Fa'al naga wisapa sebab sorenar Wabi malam selapan sebab nopo ya Rasulullah Kora jauh di Nabi itu kesirna Naga-naga akan nopo sirawadun ala anak yang Yang apa iku yang renganan Wadah pun ala ngupuri sopa sirakabi Rasiro yang tujuh lanang Kenapa sih nanti orang wedok itu pun rokok sebab negara orang wani senengane bersolat di bersolat di depan bersolat untuk orang lain. Nenek nenek pasar maca negara bujuk ni kotanya beda tinggi mana ya. Nampu terasi bisa. Nenek moron nih gune sampai meja
nganten mbok lambene tumpuk pitu dienggo kabeh. Iki cuma lek mlebu neraka yo sing akeh wong aluh lan andel neraka mergo iku. Maroka itu ora ningali lepe sun minake sate akelin sangkeng wong kang wong wadon kang kurang akale. Wah. Badinan kurang agamane. Aklen wadine wadinin lan sangking wong wadon kang kurang agamane alhaba. Kang ilangaken apa akale rubi rojuli maring akale wong lanang al-Khazimi kang tetep min ikhdakun masanya salah jenis siro kabeh kurnam mendika matur sopo wong wadon kurna ono sopo wadon kurna matur sopo wadon waman nabis waman uksamu dinuna iku apa utawi kurangnya agama kita wakleng akal kita ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Nabi, alaisa syahadatul mar'ati. Ana ta ora ana? Apa syahadatul mar'ati persaksiane wong wadon iku misru mislanis wis syahadatul rajuli. Bandingi perbandingane separone persaksiane wong lanang. Wong lanang siji dadi saksi, wong wadon kudu loro. Kala dawuh sapa matur sapa wajen barang nggih. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi padhale kamu kota iku nuksan, iku nuksane agrian tenan saking kurang akale wadon. Ala isa ora ana sapa wadon, iku ila hadat kalane kacok wadon, lan iku sore mung ora ora salat sapa wadon barang tasung lan ora poso sapa wadon. Kurnamat, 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 kursoko, poro wadon, balang, gih, kolado, sebenarnya, padarik, sepertinya Nabi, padarik, kemangutan, mungkun, lantasuk, lantusoli, iku menuk, soni, dinia, saing kurangnya, agamane, wadon, mana nanti temukan itu, no, wadon, wadon, kura, ono, jadi Nabi, wadon, kura, kura, ono, jadi Nabi, Nabi jadi saksi. Nah, perbandingannya moral saksi wajah saksi ulu. Gue kalau saksi di bidang khusus, wah saksi kujulan ulu diganti wajah ulu, ya lah kena, wajah papat ya lah kena. Maksudnya wong wedok salate ora ora genep. Posone ya ora genep. Mergo apa ora genep? Wayah kan ora salat, wayah apa wayah poso ora poso mergo wayah. Wayah kan poso ya ora poso. Bismillahirrahmanirrahim. Bab takdi. Kemana kan itu pal haidu ngangkat Al-manasikah yang penggawaan haji, kulahir kabinnya penggawaan haji. Wong wadon itu ngelakoni haji kena senajan khat illa tawafa amin tawaf bil baiti yang dalam masjid, yang dalam Ka'bah. Saya ora kena mu, apa? Tawaf tok. Ini kakak wong wadon yang ngerti, bingung caranya, ya caranya silakoni wae, yang penting
wayah tawaf ora tawaf. Ngenteni nek wis mah nek wis apa nek wis mampet. Dadi ihram niat ihram ya kena sa'i wae kena kok. Ya. Tawaf kena, wukuf kena, barang jumrah kena. Cimurung kena tawaf. Wa qala jawlaba ibrahimu sapa ibrahim ibrahim la ba'sa ora kena ora apa antakro arep to maca sapa sira arep to maca sapa haid ya sapa wadon al ayat ing ayat walam jaran ora nekotaken sapa haid walam jaran ora ningali sapa Ibnu Abbas bil kiraati kelawan maca ayat bil junubi krono junub basan ing bahaya wa kana ono sapa nabi ini nabi sallallahu alaihi wasallam ya guru iku apa iku zikir sapa nabi Allah yang Allah ala kulli ahyan ing ngatasé sekabehane mangsa di nabi wa kala randhawa sapa umati ya kunna ono sapa isa nggunu maru den perintah sapa isa ayukhraj ayakhruja Arab itu metu sapa haid wa ngangkat wa yufaka birna mongko mongko takbir sapa haid takbir kelawan kaya takbir wa ngangkat wa tunan dunga sapa haid wa kon dawuh sapa Ibnu Abbas apa rene tak kene itu sapa Abu sapa ya Abu Sufyan ana Hirokel atau musuhnya Hirokel da'a iku mundut sapa Hirokel begitu api Nabi kelawan surat ke Nabi Sallallahu alaihi wasallam Fakara muka mata sopa Hirokel lu yang surat Fahidha indar muka indar muni Fahidha fihi muka indar malikani mata fihi Ikut tetap yang dalam jiruna kita Bismillahirrahmanirrahim Utawi ono tulisan Bismillahirrahmanirrahim Waya alal kita Bita alaw ila kalimatin al ayah terus tak bayar kita bila kita mana nih tak alam merenyah serila kalimatin ngaleh marang kalimat terus ngaleh marang Islam al ayah bakola nanti kosong atau nato anu jabirin hade head berarti bismillah itu diwajah karo nasrani lupa dirokal ini anjabirin hade head sopan satu anisana panasakat mongko nglakoni ibadah haji sapa Aisyah mana sika nglakoni ibadah sapa Aisyah almana sika ibadah haji kula ya sakabehane haji wairal tawaf ing dalam saliyane kang saliyane tawaf ibadah ing dalam Ka'bah wala tu sholat ora sholat sapa Aisyah Makolan dosa pelah kamu hakam ini teman-teman yang itu dikulat bahu nyakti yang beli sapa yang son wa anak harta yang kucunu pun junub wa koralan jauh sapa Allah wajah Allah anza wajah Allah wala takfur wala takfur wala nasya mangan sapa sila kabe mimasa yang barang lam yukar kamu lah disebut apa asmu bismillah asmanya Allah alaih ngantasimah Jokol hakam inilah azbahu wa najinubun. Ini sampai masih berpendapat senajan khed yorah tawakun. Tapi kudu nyembelih untuk bajana. Itu menurut pendapat Imam Hanafi. Menurut Imam Syafi'i kau lah. Entah ini sumpen habis ban, habis marihan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadasannya tak kena ingin sopa bunuh emin abunuh em koradaw sopa bunuh em hadasana Abdul Aziz Ibnu Salamata Anabdi Rahman Ibnu Al-Qasim An-Qasim Ibnu Muhammad An-Nisa An-Nisa radhiyallahu anha qala dawu sapa Aisyah
Para jenama itu sampai sama Rasulullah ibad bebarengan serta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lanal guru rayu sapa ingsun ilal hajan haji. Walam maji namu kan semang-semang sani teko sapa kita sarap manusia ingsun Rasulullah. Sarifah Sarifah ing tanah sarif. Tamis tu mongko khed sapa ingsun. Padahal mongko sewan sapa ingsun alainya. Mongko merebu raya nanti sini sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anak halat yang sudah di Aisyah itu abegi nangis sapa ingsun. Mergo khed. Padahal sejak Aisyah bisa ngerti nih khed itu oleh telap. Pakola mongko jauh sapa Nabi ma utawi apa iku ya begi. Begi kan nangis akan apa maka isiro. Kenapa kok nangis? Guru tu matur sapa ingsun lawat itu yakti senang sapa ingsun wallahi demi Allah ane ing temsune kula iku ora mahujja apa iku ora bisa nindakan haji sapa ingsun alama ing dalem menika taun kula niki lan saged nerusaken haji kala dawuh Nabi Allah kan nubista menawa sira nubista iku khat sapa sira kula tu matur sapa ingsun nggih. Kalau ada usaha penyelamat, fa'inna zalika syai'un kata bahullah. Mengkata muslim, mengkona nubista. Iku syai'un suwici-wici. Mengkona kata bahkan, kangus mesti akan kangus. Mesti sama mesti akan duing. Apa yang saya sapa Allah, berita Allah. Iku pepesannya Allah ala bana di Adam yang atas saya biar-biar wadun. Ini suadunya anak Adam. Orang apa-apa, mas. Bapak alimu agawe seroi jauh naik barang yang baru kan agawe sopal haji bukan haji wis kena kue haji langsung apa sih terus terus no apa aja kue yang lakoni pada kalau mau liyo monggoiro Allah takufi saliani harusnya taurah kena tuas sopo siro wedan bilbeting dan kabah hatta tak guri sehingga suci sopo siro wedan kejokone tuas apa siro ngurung seh beristihadah cerita itu kan mertelakan istihadah ada seorang cerita karena Yusuf Abdullah Yusuf kalau ada Yusuf Abdullah bin Yusuf akbar wanita karena Yusuf Malikun Malik Anisham Ibni Urwah da'an Nabi Anisha da'an Adam Masturni Anisha kalau ada Kuda Yusuf Aisha kalau ada Yusuf Fatimah binti Abijah Abi Hubes Manturi Rasulullah Iman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya Rasulullah ya Rasulullah ini temusnya kula-kula turun betul suci sopo kula apa aja muka tuh mana tinggal sopo kula surat yang surat pak kula mengkodau sopo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam in nama dari kapunusinya tapi mengkono lah aduru mau ikut irkon ketah ikut ketah kamu tuh sama otot irkon. Balai salah nurah no apa yang mempunyai rukun iku pilkhai doti ketahat fa'idha kopil ta fa'idha akbal kalanimat kalanimat fa'idha akbal timut kalanimat jodoh siro fa'idha akbal timut kalanimat jodoh siro khai dota tingkhai patruki mongko ninggalo siro wajan asrata yang surat fa'idha dhabam kanubus ilang apa kok terluka kira-kira ini kan jadi CDE dinasuni maka kayak apa biasa nom dino atau betong dino maka kayak limolas dino keliwat limolas dino kayak cek kan tapi itu orang kan pasti limo kok amat bisa siro limolas dino apa mana maka kayak wes batas akhir kan pasti limo kok masuk siro angka saya siro siro wajan angki lan sira jenat damai kecewa sholat lan sholat ba sholat ba sholi ba sholi ya wa apa sili angki ba sholi lan sholat sapa sira wedon babu wasli jamil mahili hadasana Abdullah babu wasli jamil mahili wallahu a'lam.